Tapi siswa Gurawana dia terpaksa dia tak ngeliwat dewi memanise manungsa sejati sesantine mring laku utama lukita mesubu kine merwi hawalan natsu mrit sampurna lair lan batin kanthi atapa brata gegu lang rahayu ayu ning rasa isinya rumantine rinakit budi patarti toto gatine jalma lho sapa kae oh monggo ki sanak monggo pangapunten dinamit menika rampok ibu di sana kula namung sak rawuh ndika wonten rampok kula mriki kula ngaturaken kasugengan inggih kula tampi kanthi binyaing manah nggih ning saderengipun monggo kersa nepungaken kula pun Joko Bodho nggih nggih ugi monggo wasami dipun wanohaken kula Sunan Kalijaga oh Kanjeng Sunan Kalijaga menawi ngaten mboten sisip pawarta ingkang kula tampi bilih ing mriki menawa wonten priyantun ingkang asmanipun Sunan Kalijaga. Joko Bodho kula saiki ngene wae. Yen jeneng tetepungan njur kanthi dasan binasan kuwi kok kurang rapet anggone nyedulur. Ayo prayogane saiki ayo wis ngoko-ngokonan wae, ngono? Wah, lah kok ngaten tes pundi? Ayo wis ora apa-apa to, Lajeng wonten menapanipun manah panjenengan menika wong kepanggih mawon nembe sepisan kok lajeng sajaipun semana. Joko Bodho, kula ebo becike apa wong sak jagat iki gelem rukun manunggal dadi siji sayuk rukun gilik saeka kati. Oh, makaten yang dipun kersa. Tak kira ora wis tanggap to mbok iki. Inggih. Ambok wis basamu kuwi dilangi. Kamu ndak ora kepenak ditampa kuwi ya. Lajeng lerangipun panjenengan kalian kula menawa sepuh pundi? Ayo kudu tuaku to Oh. Ayen kuwi muwuh aku ki ya Kakang. Tosok baline yen aku muwuh kowe ya cukup siadi ngono wae. Iya Kakang yen kaya ngono ya. Rak tur kepenak to yen dirungokke. Iya. Lah sabanjure
kowe kok katon kaijenan iki njur keluargamu menyang ndi? Yen kula warga iki maune yo akeh. Nek wong siswa-siswa iki yen dong kaya ngene iki ana sing bali menyang papaning dewi-dewi. Nek wis titi mangsane saresian dheweke iki nglumpuk kepara rompok semen iki ora cukup Jaka Bodho. Lho, sik. Aku bareng krungu ana tetembungan para siswa iki njur keperanan aku. Kepanan? Ya apa Kakang kali jaga ki dadi guru ngono apa kok duwe siswa? Ya ora kok jadi guru ki ora. Tapi ngene lho. Aku ki pancen seneng kok srawung karo bocah nom-noman kuwi. Saya-saya bocah nom-noman ki tak weni gedungingan. Yen gedungingan kuwi mangkirane bisa nuju pranatine, dheweke njur krasan. Suwe ning suwe dheweke ora gelem bali kepara krasan yang ing kadilangu kene. Anjur suwe-suwe saya akeh. Lah, iki tumrape wong sing ora ngerti dikira yen aku ki paguron. Jatine ora ngono. Ayo mbok menawa dedunginganmu kuwi mau ngemu surasa, tegese meranani marang bocah-bocah sing tok dongeng. Oh iya. Iya di Jaka Bodho. Yen dedungingan kuwi mau ora ana karep lan tegese. Iya. Ateges dedunginganku kuwi mau tetes sing banyu dan sing tiba ing tengahing segara tanpa ana gunane. Ya apa ora? Nanging yen bocah-bocah kuwi mang tak wenehi dedungingan, sing dedungingan kuwi mau ana surasane. Tak kira kejaba dheweke kuwi duwe pepatokane urip. Dheweke ora bakal dadi bocah sing tuna susila. Oh. Lah ya mbok yo saiki ngene wae Kakang Kalijaga. Ya mbok menawa ing mangkone kuwi aku lan kowe bisa ngedulur wiwit saiki nganti dina akhir. Mbok yo kowe ndongenga tak rungokne mbok menawa aku mengko kerasan menyang kene ya wis aku trimo manggon nang kene. Iya. Kuwi apa tenan dadi Jaka Bodho? Lho piye to? Wong jeneng wis mbalung sungsum kon nyedulur karo kowe iki kok. Ning ngene lho Di Jaka Bodho. Wong rek ning aku ki dianggep sing paling tuwa menyang desa Kadilang. Iya. Tur aku ki tak ndarbeni kapercayan Islam. Dadi sing tak dongengke karo bocah-bocah kuwi mau ora liya uga ora nyimpang sangka piwulang-piwulang agama. Oh. Ayo pancen becik to. Dadi tegese yen wong kuwi gelem nyinaoning bab agama, mestine ora bakal kapiran. Tegese ngerti dalaning panembah, ngerti sangkan paraning dumadi. Mestine ngono jalaran sajroning agama kuwi ana piwulang wiwit donya nganti tekan akhir. Lah kaya ngono to piye to mula kita kabeh ki urip wajibe kita kudu percaya yen ana kang gawe urip. Iya bener. Anu Adi Jaka Bodho piye Kakang Kalijaga ngene lho. Wong sak wawane si Adi ku lagi. Iya. Menyang ing rompokku ki ya lagi ki mau to. Iya pancen ya lagi sepisan iki kok piye to. Aku ki kepengin banget. Sing tak kepengin iki ngene lho. Kaya dene wong nyidam cempaluk. Mbok iya tadi yen si Adi kuwi duwe oleh-oleh mbok ya diduni aku iki oleh-olehmu kuwi. Ning mengko ya kosok baline upama aku ki duwe ora ketang sithik yen si Adi gelem tak suguhi ayo alhamdulillah ngono. Wah lah kok oleh-oleh iki oleh-oleh apa to Kakang? Ya sapa ngerti to wong sangka lumadoh. Aku kuwi trima wong saka Padesan. Ana awakmu ngono si wis jeneng wali utawa Sunan Kalijaga. Awit mengkene lho. Iya. Yen si Adi kuwi Jaka Bodho. Lairku percaya. Ning batinku kuwi rada ora pati percaya. Lho, lah kok ora percaya? Kepiye nganggo dasar apa kowe?
tembung Jaka Bodho kuwi adakane mung jenenge wong Jawa. Ha iya, Nanging yen aku nyawang marang sariraning Siadi kuwi ora mantra-mantra kaya dening wong Jawa, ning yen perlu Siadi kena diareni wong saka Mancapraja. titikane apa kok? Ya begini ora. Dedek piadetmu wae gedhe dhuwur. Nuwun sewu. Grananing Siadi kuwi wae ora padha karo bangsa Jawa. Siadi iya. Kowe iki nek ngalem lho tenan. Mula aku njaluk kanthi banget. Siadi ora usah nyoba-nyoba nutupi sekabehing kahanan. Ebo yen Siadi iki gelem bloko suta. Coba sapa to Siadi uga ngendi papan dununging Siadi ing maune. Kakang Kalijaga, ya pancen kowe wong waskita pancen. Ya. Upama aku ora jujur, ya iso diarani nyangga dedosan. Pancen sejatine nggonku nganggo jeneng Jaka Bodho. Sik men wong-wong padha ora ngerteni yen aku kuwi wong manca. Pancen sejatine aku wong manca. Lho ora tenan to. Aku wong saka Maghribi. Maghribi. Iya. Anjur asmaning Siadi ki sapa? Aku Abu Usman bin Khalid. Abu Usman bin Khalid. Iya. Alhamdulillah yen Siadi wis bloko suta. Anjur Siadi nganti tumeka ing tanah Jawa ki rak mesti ana karep. Iya, bener. Yen Siadi ki mung langke tanpa ana karepe iki aku ora pati percaya. Mula Siadi mesti sang gawe blakake apa to kareping Siadi tumeka ing tanah Jawa iki. Kakang Kalijaga, sejatine aku saka Maghribi tekan ing tanah Jawa kuwi ya mung nindakake dakwah. Dadi ya ana ngemban wajib. Melanjur aku ki isih batin-batin nalika kowe ngandhakake kowe mulang agama Islam kuwi mau. Sik. Coba aku tak nyelo rembug sapta. Iya kena. Yen Siadi ngarep ora ketang sak primah kok ngandhakake yen dakwah. Mongko tembung dakwah ki mungguhe wong Islam sing kewajibane nyebar kaweruh agama Islam. Iya bener Kakang Kalijaga. Yen Siadi ki mung dakwah digene nganti teka ing tanah Jawa, apa kira-kira ing papanmu kono ki wis ora doyan dakwahmu apa piye? Ora kaya ngono. Anggere apa kareping Siadi teka ing tanah Jawa iki? Aku kepengin ngerteni wong-wong tanah Jawa kang padha ngilut menyang agama Islam kuwi sejatine bener-bener nganggo pernatan agama sak mestine apa disimpangake. Ngono sing Iya Ki. Yen sejeneng agama Islam kuwi antaraning tanah Jawa lan ing negara Arab kono ki padha. Oh iya. Iya. Padha. Siadi mesti uga ngakoni yen to wong Islam ngono nyembah marang Gusti Allah. Uga wong Islam percaya yen panjenengane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dadi rasuling Allah. Oh, iya. Ning yo kok dadak nyoba-nyoba nonton ing tanah Jawa. Apa Siadi iki kepengin ngerti suasana ing tanah Jawa. Kene wis akeh wong-wong sing padha percaya marang agama Islam. Wong-wong sing padha percaya wujuding agama Islam sing mulya lan suci kuwi mau. Kejaba aku kepengin ngerti jembar ciute tanah Jawa. Kaping pindhone uga kaya dene sing tok ngendikake mau Kakang Kalijaga. Ayo rembukan ki ya karo kuwi wedange disambi kok. Lah sak teruse. Aku njaluk palilah. Palilah. Ya.
Ya sanajan aku urung ngerti sapa sing di panguwasa ing tanah Jawa iki aku urung ngerti. Nanging aku palilah ana. Aku kepengin dakwah ing tanah Jawa, ngono ndak karo. Temene kang kagungan panguwasa ing bumi Nusantara iki hamung panjenengane yang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Ora ono Narendra siji antaraning loro mung kejaba panjenengane ingkang wicaksana Prabu Brawijaya. Oh, ngono. Lah sabanjure yen pancen kaya ngono ya tak borongake kelawan kowe. Ya. Kakang Kalijaga, Adi apa? ngarep mau kowe nyenggol-nyenggol bab agama. Agama ki apa? Cocokan lho iki, cocokan. Tegese aku ora nyenggol-nyenggol kawruhing liyan, mung aku kepengin cocokan kowe kelawan aku. Ya. Di sing mestine pitakon kuwi mau yen tak rasake jroning atiku. Kaya-kaya guyu jroning batin. Nek wong jeneng takon yen ora tak wangsuli teges aku ngino marang pitakonan liyan. Iya. Di agama mono kabudayaning batin kanggo nyukupi kabutuhaning lahir. Iki sangka penemene sunah. Iya. Dasar ngene. Apa to sebabe yen to kabudayan batin kanggo nyukupi kabutuhan lahir mokal lahir kuwi bisa tumindak yen to ora diperintah dening batin. Awit sangka gaduh ing panemuku antaraning batin lan lahir kuwi luwih tuwa batin tinimbang lahir. Nanging aja kebacut lho Kakang, tegese ana tetembungan kabudayaning batin kanggo nyukupi kebutuhan lahir. Kuwi yen lahire sok muntah, yen batine kuwi ora kuwawa meradah pamuntahe lahir, bakal kesasar. Jalaran ana tetembungan anut njero kleru, anut njaba njur kesasar. Sapa sing dikalahke kelawan bondo dunyane satemah ing dunya bakal kesasar. Iya bener. Iya. Iki tak bacotake. Urung tak lho iki nggonku cocokan karo. Iya. Mestine Kakang Kalijaga wong awit murite wae ya wis akeh. Iya. Saben dina ngayahi manembah marang kersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Manembah kuwi ana pirang perkara. Manembah kuwi yen wong Jawa uga ngarani sembahyang. Iya, sembahyang. Yen wong Arab ngarani salat. Iya. Yen aku sembahyang mono ana telung tataran. Jadi sembahyang ki diperang dadi telu. Telung perkara. Siji sembahyang raga, ping pindho sembahyang rasa, ya. Ewadene kang pungkasan sembahyang cipta. Sembahyang raga, sembahyang rasa lan sembahyang cipta. Jur keterangane sembahyang raga iku kepiye? Ngene. Yen sembahyang raga kuwi sembahyang sing tatarane lagi teka ing saringat. Oh, ya nggih, matuk pancen. Ya, bener. Jur, yen sembahyang rasa kuwi ora sembahyang raga, nanging durung tekan sembahyang cipta. Awit sembahyang rasa isih lagi tataran ing tengah-tengah, durung bisa manunggaling kawula lan Gusti lan kawula, nanging wis cedhak marang guru sejati. Ki mungguhe ngaku kok. Iya. Lanjut. Sing sembahyang cipta ki sing piye? Ning beda karo sembahyang cipta ya sembahyang sing pungkasan iki. Sembahyang cipta kuwi
yen sembayang cipta ing sakwise bisa ning banjur nong sing pungkasan. Lho. Njur nong kuwi piye tegese? Nong kuwi tegese wis ngerti dununging kawula lan Gusti. Sak solah dawane sarwa Allah. Dene wong sing wis kaya ngene iki ing besuke ora bakal kesasar. Oh, Awit iya. wong iki wis bisa njumbuhke kawula lan Gusti lan kawula. Jadi bebasan bisa mati sakjroning urip, Bisa sakjroning mati. Nah, saiki ngene di genten upama aku ki mau dodol siadi sing tuku saiki salin tak aku sing tuku siadi sing adol. Ngono. Ya. Ya ngene lho ya. Wong jeneng panemumu lan panemuku kuwi dhewe-dhewe. Urung mesti pitakonmu kuwi mengko trep kelawan jawaban. Iya. Ya mbok menawa mengko gaduking nalarku bisa, ya tetep tak jawab. Dene jawab aku mengko ora nyenengke penggalemu ya aja kurang pangapunten. Oh, ngono. Ngene. Aku tekan lho ya. Iya. Sembahyang lho ya. Iya. Kuwi yen ditampa karo Gustine rasane piye? Ewadene yen ora ditampa rasane kepiye? Wah, lah kok kaya ngono ya. Ya kok kaya ngono piye to? Jero banget ya pitakonmu kuwi. Ora. Ya. Ya tak jawab. Nanging engko nggonmu ngecupi piye? Padha apa? Ya. Sembayang yen katampa kuwi jeneng pratitis. Kosok baline yen ora katampa sulaya. Tegese pratitis, bener jero terus ing njaba. Sik lan njero kuwi tegese kepiye? Tegese upama kang ngayahi sembahyang mau ditampa utawa pratitis nampa warsitaning Gusti Kang Maha Kuwasa yen dicocokake ing tata lair ceples ora geseh. Mula njur ing kene mau ana tetembungan bener jero terus sing njaba. Ora ngira. Upamane aku menyang Maghribi. Kepengin ngerti Kakang Kalijaga menyang tanah Jawa. Iya. Nanging nggonku merwi utawa nggonku kepengin weruh mung cukup dak ingeti saka ing Maghribi. Kuwi wis weruh. Nyang omah ning bareng tak parani nyang omah tenan. Lah kuwi jeneng ketampa utawa pratitis. Bener jero terus sing njaba. Ya. Kosok baline yen ora ketampa mau ya tegese kuwi luput salah kliwat. Luput salah kliwat. Iya, anjir. Sabanjure bebasan nyandak luput nggayuh tuna. Upamane nampa dawuh ning entek-entekane ora padha kelawan dawuh sing diparingake. Sulaya. Nah, mestine Kakang Kalijaga ya sanajan kabeh para manungsa kuwi diparingi rasa lan pangrasa. Nanging rasaku dudu rasamu. Mula njur sadurunge mau aku kandha. Nggonku ngecupi batangamu iki mau utawa pitakonmu. Yen ora cocok ya aja kurang pangapuramu. Lah piye saiki? Jumbui marang rasaku. Tenan saiki sing angka loro. Pitakonku ya ora kok angel, gampang banget. Di Joko Budu
Pangumbaing badan wadak kuwi kena disuceni nganggo banyu sing resik. Ning kosok baline, iya. Pangumbaing budi kang regep kuwi disuceni nganggo apa? Oh. Ya nganggo banyu budi ta. Lho, banyu budi kuwi wujude ngapa? Ya banyu kang suci utawa tembunge tirta narmada. Papane ana ing cethik. Mula wong kang wis ngancik sembayang rasa wis bisa ngrasakake banyu budi saka cethik munggah liwat cetak banjur kandhek ing cipta weruh dawuh kang pratitis kang ing alam donya ora ana nanging sok ana sing tumpang suh mula banjur ora mokal lamun aku njawab pitakonmu sing angka 1 mau ana sing pratitis lan ana sing sulaya. Ya iki Joko Bodho. Piye? Pratilane kabeh kandhane kuwi jumbuh karo kabeh pangerten lan gadu ing nalarku. Di Joko Bodho ing papan kinakune lati. Satuhune ora ana pawongan sing padha tunggal rasane mung kejaba Sunan Kalijaga karo Siadi Joko Bodho. Nah, saiki ngene Kakang. Aku kok kepengin nyang njaba. Ya. Ya ayo mbok menawa iki dikonangi lawan wong sajake kok ora. Ayo padha metu sak ning omah wae. Iya. Nyeras pantes golek. Oh sing seger. Ayo. Niyup ning ngisor wit nyamplung kene lho. Ning kok seger, angine sunribit. Aneh-aneh. Hawa ning pegunungan ki ya kaya ngene iki. Iya. Ning kok ngane-aneh lho, Kak. Sing jeneng aneh-aneh iki piye? Jeneng aku ngerti kowe iki wong jen kok tanduranmu kok sarwa nyenengake. Iki ora aku dhewe sing kangelan. Iki klebu kabeh para murid-murid kuwi. Ning murid-murid kuwi anggone padha sengkut nyambut gawe mergo sangka panjurungku. Oh, awit dheweke rumangsani sing dipangan kuwi ya asil bumi ing Kadilangu, sing diombe ya sumber bumi ing Kadilangu, uga dheweke rumangsani besok yen wis titimangsane dheweke sowan ing pangayunaning Gusti uga dipetak ing bumi Kadilangu. Mula sak bisa-bisa dheweke ngatonke darmaning karo Ibu Pratiwi. Ya sak ora-orane Kakang Kalijaga sing dadi guru ya nggone mulang mesti itu. Lho kira kudu tadi ya? Iya pancen ya. Arep kene. Yen to bocah nom-nom saiki ki padha nglumuh. Tegese dheweke mung sendakep ora gelem cancut paliwondo. Mongko para pini sepuh sing padha dadi pangrasaning praja kuwi wis loyo, wis ora kecondhang nembak praja. Yen to sing nom ki mung cukup padha sendakep. Negara iki besok arep dadi apa? Coba iya maju lan munduring negara kuwi ora ditentokke bangsa liya, ning sing nentokke ya bangsa kuwi mau dhewe. Masa baline Kakang. Ana bocah nom-nom padha nakal. Kuwi Kakang Kalijaga kudu ngerti yen sing salah sing tuwa. Lho, ya ngono, Pak. Kok kowe bisa ngarani yen sing salah sing tuwa? Lah, jeneng kliwat utawa kurang nggone mulang wuruk, mula njur bocah nom-nom iki sok kaya ngono kuwi. Kuwi ora bener, Di.
Tapi ngene. Jeneng wong tuwa kuwi yen mulang marang anak. iya. Tuladane ora ketang wong tuane iki brandal, kampak, kecu. Ning dheweke iki ngudang anak ora kelakon yen anak iki besok dikudang supaya dadi brandal, supaya dadi kampak. Ora apa? Ya ora. Kuwi pangudange wong tuwa. Ya ora ketang dheweke iki seneng maling, ngampak ngecu ning ngudang anak besok dadi wong sing pinter migunani bangsa lan negarane. Ning apa sebabe? Ana nom-noman sing kebak pasinaon, sing kebak marang tata susila sing mestine. Ning kok kleru anggone ngetrape. Iki ora kok piwulang ning guru, ora piwulange wong merga kiwa tengen anggone sesraungan karo bocah-bocah sing kurang pasinaon, kuwi bisa nggawa kahanan alam pikirane bocah iki mau. Kakang Kalijaga, entuk menjawab kok kaya bocah cilik iki piye? Lah kok kaya bocah cilik piye? Kuwi jeneng tata lahir sing tak karepe ora kaya wong jeneng sing takon ki aku sing jawabku. Aku ya bisa kok mangsuli nganggo tata batil. Lah, mulane iya sing tak karepake. Yen bocah nom-nom kuwi dituduhake panembah jati. Mestine ora bakal dhewekne tumindak sing kliwat wates. Jalaran panembah jati mono padha karo nuntuni titah dituduhake marang sesembahan. Wah, ayo tak ngono to, Kang. Iya. Kok wangsuli dhewe. Nah ngene di. Ing ngarep kowe mau kok ngandhake perkara kanggo sucining badan wadak kuwi cukup nganggo banyu kang resik. Iya ora? Nanging kanggo pangumbaing budi kalebet nganggo banyu budi. Wis aku. Among kono. Kowe mau ngandhakake yen banyu budi ku mau go kena disebut tirta Maladomo. Iya, iya bener. Nanging kok ngene. Yen to wis bisa njuwi kahanan ki mang ya gene kok ana sing sulaya. Ana sing pas. Ha iki apa ternyata? Oh, ngono ta. Sing mesti ngono wis resik merga wis disuceni nganggo banyu kang suci. Wis semono kok isih sok sulaya. Ana sing baptis. Nah, iki jeneng Kakang Kalijaga iki ora cocokan ning nyoba-nyoba iki. Kok nyoba-nyoba kepiye? Ha iki nek cocokan ora kaya ngene iki to, Kakang. Kepiye? Ya, ambak-ambak ngono ya. Aku tetep jawab menawa Kakang Kalijaga kuwi madak-madak. Kakang Kalijaga. Iya. Sanajan budi ing ngaran regeting jagat wis diwasuh nganggo banyu kang suci. Ewa semono sok sulaya jalaran dibegal. Dibegal kuwi. Anjir sing begal ki gek sapa? Lah iki. Mestine sok ngono kae lho, Kang. Ora ngerti sangkan paraning begalan. Yen pancen pangumbaing kuwi kurang resik. Tuladane piye? Tuladane dhewekne wis saben dina ngayahi wajib sembahyang, wis nganti tekan sembahyang. Rasa ning wong mau merga ora ngerti sangkan paraning begalan mlonjur sok sulaya. Lah saiki sing begal. Ana tetembungan gampanging wong ngomong kamurkan, kanepson lan kabirahe. Yen kasucen mono wis trep ing ngarep mau tak kandhake ya banyu budi utawa banyu suci. Mula Kakang, ing kene aku ngandhakake kamurkan kuwi rupane abang, papane ana ing tutuk. Kanepson kuwi rupane ireng, papane ana ing talingan. Kabiraen kuwi papaning ana ing mripat warnaning kuning.
Sanajan dhewekne wis ngancik tataran tarekat utawa hakikat utawa sembayang rasa, nanging yen dhewekne urung bisa mbingkas kamurkan kanepsa lan kabirahen, satemah bakal nampa begalan. Mula kang kuwi saben manungsa isih ngumbar gedining hawa pepinginan, kuwi besok yen bali ning alam akhir mesti urunge kelas rak kaya ngono to. Iya coba padha apa ora. Lah yen mengkono kabeh-kabeh ku mau jumbuh karo panemuku. Lanjur saiki ngene dadi. Apa kabeh-kabeh barang kang tumrap ing jagat ki ana sing panjurung sing jeneng rasa. Iya. Aku ora kok jeneng tekan lho iki. Janjane rasa ki apa? Aku kok ora pati gampang aku iki. Ya sok kalau mangsane wong muni rasa. Ning aku iki ora pati gampang. Mbok menawa si adiki weruh, coba aku njaluk. Rasa ki apa to jane? Oh ini ki ya jenenge ora cocokan jeneng Sunan Kalijaga kok takon rasa iki. Apa ya pensunan ki njur ponos kabeh kahanan kok ya ora. Kakang Kalijaga salagine aku ngancik ing bumi Jawa nganti tekan ing Kadilangu. Kuwi saben-saben aku ki krungu wong ngomong-ngomong. Ana sing ngandhake rasa kang sejati lan sejatine rasa. Lah kuwi dununge lak nyang rasa lan pangrasa. Dadi ya wis trep yen kowe takon rasa kuwi apa, ya perangane urip to, Kakang. Oh, bener ora? ya rasa kuwi perangane urip bener. Lanjur apa no bedane to antaraning rasa lan pancandriya kuwi mau? Wah, lah kok kowe kok ngoyak terus ngene. Ora mungkin jenenge kon kok. Lah ya kowe kok malah takon pancandriya. Mestine sakjroné kowe ngaye wajib lungguh sedakep seluku tunggal nutupi baban hawa sanga mandeng pucuk ing grana. Kuwi rak ngiwakake pancandriya nengenake apa kang ben kaesti to, Kak? Lho, sik to. Pancandriya jenenge wae Pancandriya, Pancandriya ndriya ki arep pengangen-angen. Lah iya. Mongko pengangen-angen ki apa kaya-kaya padha karo rasa kuwi to, aku kok urung pati weruh. Wah, lah iki pancen ngono, Kakang. Yen ngrembug antarane angen-angen lan rasa. Kuwi kudu nampa piwulang wiwit njaba nganti jero. Tembung menterenge jarene yen sinau teori kudu nganggo dipraktekake. Iya. Lah, saiki jeneng ana tetembungan cipta. Iki rak siji angen-angen. Loro rasa, telu nyang pangrasa. Kuwi jenenge cipta. Munjur angen-angen lan rasa kuwi jadine beda, nang bedakake kuwi pilih jalma yen ora Kakang Kalijaga. Kaya ngono. Wah, lha kuwi jenenge ya kebaca to leh mung ngalembono. Anu Di, Piye? ayo semune kok saya awan saya panas rasane ora. Sese oleh ngecupi piye Kakang Kalijaga? Ngene lho, sawetara ayo Bos, omong-omongan aja mung ning kene bae. Ngene lho. Pancen si Adi iki tak dhewekke ana kawigaten ngungguing si Adi Joko Budi. Ini. Ya, pancen jumbuh pangertening si Adi karo pangertenku. Jumbo? Ya, Iya. ngarep mau tak kandhake. Ngene, ya. Aku kuwi nate keprungu yen to para dewaning ulama kuwi bakal nganake patemonan agung. Bawa rasa ngono apa? Mbok menawa wae kaya ngono. Nyang ndi kuwi? Papane kuwi ning tengahing segara. Loh,
Lah kok nyono wajib banget Kakang Kalijaga. Ning sungapaning kali Gresik sakwepaning ngampel. Oh. Lah iki sengetan banget. Iki mulo ngene. Jadi aku nggunakake tenaga ngusak wetara lak gelem to. Iya. Ning si Adi kuwi durung nate diwanui para diwani ulama teges durung nate ditepungi. Si Adi nyelamura aku. Aku? Mlaku nganggo cara gedemitan. Sandi. Iya. Jenenge nyelamur laku kuwi. Iya. Lah. Anu ngintipo kabeh para dewan ulama sing padha lagi bawa rasa kuwi mah. Etok-etoko dadi tukang satan. Oh, tukang satang yang perahu ya? Lah, yen si Adi wis dadi tukang satang sing kanthi ora dikawis-parani wong-wong ngono kuwi, mengko si Adi kewajibanmu rungokke apa to sing lagi dianakake ning patemonan agung antaraning para wali-wali kuwi mau. Oh, yen wis ya, si Adi bali kondo karo aku ning tak jaluk serambut wae aja no sing sulaya karo pun Kakang. Lah ning gene to Kakang Kalijaga. Jarene mau Kakang Kalijaga ngandhakake para wali arep padha bawa. Iya to. Ning Kakang Kalijaga ki rak ya klebu wali to Sunan. Ning yo kene kok ora diganti. Ngene. Mbok menawa kabeh para ulama-ulama kuwi mau ora cocok karo aku merga tak kira alam adeke Masjid Demak. Iki para ulama, para wali, para santri iki padha sengkut anggoning padha golek uba rampene kanggo ngadeke masjid kuwi mau. Nanging aku dianggep wali sing keser. Pancen nyatane wektu kuwi aku lagi liwat. Dadi nyang tanah Jawa kuwi wis ana masjid. Ayo wis ana masjid agung. Iya. Lah banjur kabeh para wali kuwi mau mojoke aku supaya njangkepi goleke sapa. Banjur ning ndi olehku golek kepeksa tatal kuwi mang tak tumpuk njur sangka panguwasaning Gusti. Lho, sing delalah saka kuwi mau sing sangka tatal kok ya kukuh nganti seprene. Ngono lho. Lah, mbok menawa kanthi dalan kuwi di Jaka Bodho, para wali kuwi mang rumangsa tak wadonke mbah kepiye. Sithik aku ki rada-rada disisihke sangka sesrawungan. Mula tinimbang mengko aku kumpul dirasa sing ora-ora. Wis prayoga aku ya sakwetara tak ora ngumpul ngono wae. Dasar ora entuk uleman ya. Ya wis yen ngono. Aku tak mangkat kapan kira-kira ya? Ora susah nunggu sesuk saiki uga mangkat to. Awit mbok menawa mengko jam 12 bengi iki diwiwiti. Lho, mengko bengi iki ya? Ya ngono. Ayen aku tak mangkat saiki ya. Puja-pujiku sing bakal ngetutke sak lakumu sia di Jaka Bodho. Insyaallah oleh gawe ora ono beda apa-apa. Tak suwunke marang panguwasaning Allah. Kali becik nyang omah ya, Kakang. Iya. Sewang-sewangan. Ya iya tak aja. Kakang Sunan Benang. Iki wis ana ing tengah-tengahing samudra. Aku nalika semono tak matur yen bakal mejang marang para sunan. Iya Kakang Sunan Benang. Nanging sejatine ora. Njurusno kersamu arep apa? Aku mau arep njaluk ya kuwi rilaning penggalih panjenengan sing kanthi ikhlas lahir lan batin ya tak aja. Sing kok kersakake? Ya kuwi manane marang kabudayan para ulama supaya rancak tebaning agama Islam ing tanah Jawa kudu ana sahe pindaning sapu kudu digendha. Pisaning uga kudu ana ratune sing disebutan sultan kaya dikersakake Rama Sunan Rahmat lan gumalan kabeh para sunan ana ing negara tanah Jawa. Dik Sunan Kalijaga wis kaya glewang, dhewekne wis kepengin gelem nampa marang aturku kuwi mau. Mula saiki karo panjenengan. Kanthi atur panjenengan iya, Sunan Kalijaga mesti iya. Ngono lho. Kakang Sunan Benang.
Yo aja nganti kadukake kajeron penampa. Bab perkara panjenengan mung tansah saben dina ngripih kelawan aku kang supaya aku bisa minangkani pamuduting kabeh para ulama-ulama kang sumondhok menyang ing tanah Jawa. Kakang Sunan Benang. Ing sakawit aku wis matur ning ngersani. Bab perkara aku bakal dijumenengake dadi sultan angratoni kabeh para ulama lan ngesuwi kabeh para ulama. Kakang, yen bab perkara aku didadekake pinisepuing para ulama, aku ora bakal swara. Nanging yen aku dijumenengake sultan, apa ora teges aku bakal nglanggar ngenani marang pangandikaning Kanjeng Rama Prabu Brawijaya ing Majapahit. Kakang Sunan Benang ra wis midhanget to. Sabda pandhita pangandikaning ratu kuwi ora kena wola-wali lan ora kena digegabah. Mongko aku kalebu putra. Putra kuwi mono wis dadi pangudang-udange wong tuwa ing besok bisa mikul dhuwur mendem jero. Minangkanono pangandikaning wong tuwa aja nganti mancahi pangandikaning sesepuh. Lho yen aku iki mau njur ninggal ngenani marang pangandikaning Kanjeng Rama Maha Prabu Brawijaya. Mongko pangandikan kuwi mau aku mung dijejerake dadi Natapraja. Tegese aku mung dadi adipati menyak ing Bintara Demak. Lho kok njur kabeh para wali njunjung aku kajumenengake dadi sultan. Tegese kuwi ora mengkang sengko pangandikaning Kanjeng Rama Sultan lan Kanjeng Rama Brawijaya ing Majapahit. Saka kuwi Kakang, panjenengan aja mlaku rasaku. Awit kabeh mau ki panjenengan kudu bisa menggali kanthi wening tirta kawicaksana. Yen aku minangkani pangandikamu, aku mesti bakal kadukanan kan Maha Prabu Brawijaya. Adi, Kakang Sunan Benang. Tata Raja. Iya, tak rasa-rasake. Apa panjenengan iki wedi yen darane nek ana anak wani karo bapak ngono kok? tak kira ora sisih pangandikamu. Aku wedi yen diarani aku anak mansai pangandikane wong tuwa. Di. Kanggo kabutuhan agama, yen perlu anak wani karo bapak. Nuwun sewu. Sapa kowe? Kula tukang satang to. Tukang satang nyarungu wis arep menapa nyampur barang perkara iki? Wong tukang satang wong cilik pindhaning cacing kowe ha. Aja nyampuri urusan iki. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Mboten ketang kula tiyang alit dianggep kados cacing. Neng kula tiyang Islam lho Kanjeng Sunan. Oh Islame wong kawula cilik apa kelakon kowe mumpuni kaya para wali-wali kabeh. Kamu ora kelakon kowe mumpuni marang para wali-wali kalbu aku sing putrane Kanjeng Rama Sunan Rahmat sing diwenehake dakwah ana negara tanah Jawa lan aku seseping kabeh para wali. Dereng mesti ajeng kula niku tiyang cilik wajib nyemutaken bilih wonten tiyang Islam. Kaum ulama minjang Sunan Wali ingkang klentuing patrap. Monggo tiyangaken Gusti mboten gapil kedah percaya manembah lan migunani. Angka kalih anggadhahi raos nedhur ngamalake piwulang agama ngajeni agama siji lan siji. Monggo Kanjeng Sunan dados pinisepuing para ulama kok mboten gadhahi rasa nyedulur, mboten ngamalake piwulang agama, malah kepara mbombong kalian Gusti Patah kapure jumeneng sultan sami kalian wantun kalian yang sepuh. Lho mekaten menika menapa sampun dipun nalar sadereng. Tukang satang aja ngoceh. Rasulullah wae nalika merangi para Quraisy iki ateges dheweke ngawa pangorbanan marang kahanan apa wae. Sebab wong Quraisy kudu sernakake ing kono bisa ndhebarake marang tebaning agama Islam. Padha wae karo ing tanah Jawa
yen Natapraja ya Yayi Patah gelem amrangi marang wong-wong ing Buddha, wong-wong ing Majapahit iki padha wae Rasulullah merangi para Quraisy. Mangke rumiyin sanajan kula tiyang alit ngertos lembaraning sejarah menika. Mboten kok Kanjeng Rasul merangi kalian tiyang Quraisy, nanging tiyang Quraisy ingkang merangi Kanjeng Nabi Rasul. Lah, cobi mestanipun Kanjeng Sunan ngertos utawi pira. Wonten tiyang nama Umar bin Khattab. Piyambakipun tegel dhateng putranipun piyambak ngantos katelah singa padang pasir. Awit piyambakipun keperanan dhateng gegebenganipun Kanjeng Nabi Rasul ngantos piyambakipun kersa rukun-rukun ngabdi dhateng ngersanipun Kanjeng Nabi Rasul. Cobi ngaten menika menawi panjenengan bombong dhateng Gusti Patah kedawantun kalian ramanipun menapa mboten ateges tiyang Islam badhe merangi tiyang Buddha. Monggo mejenipun mboten ngaten. Emot lho Kanjeng Sunan. Haneng yen ngenteni kaya dina Rasulullah, tak kesuwen banget. Tebane agama Islam ana ing tanah Jawa beda yen pancen Natapraja gelem amrangi Majapahit wani karo Kanjeng Sunan Brawijaya kanggo kabutaning agama iku enggal rancak. Mangke rumiyin cilik digedhekake bodho ditinggalake. Niku rumangsa ketumpangan budi kudune mbales budi pirang mboro. Mbales budi mawon boten kok malah ajeng bisa. Tapi Kanjeng Sunan Rahmat ngejawa diparingi bumi wonten ngampel. Nggih. Lajeng para wali ngedekaken Masjid Agung. Menika upami Sinun Prabu Brawijaya mboten satunggaling ratu ingkang wicaksana tresna dhateng sesamining dumadi. Dados menapa para wali lan Sunan mandhaping para ulama. Sinun Prabu Brawijaya ratu ingkang wicaksana wibawa upami gulung tiyang Islam bebasan namung sak rubungan ya. Ewa semanten sugih pangapunten kedang ngertos panjenengan. Ora harus takon. Nek kowe sajake kekembanganmu nyolowati Bang. Apa ke tandurane klik sandi upaya saka negara Majapahit? Bakal anjli diki marang para kaum Islam kabeh. Ngono apa? Kowe jane Brawijaya? Betul. Sapa kowe? Kula Abu Usman bin Khalid saking. Oh! Nuwun sewu sebekatan kula mboten mangertos. Dul Usman. Sakno kula badhe batalaken dhateng wedangan kula dhateng Natapraja. Keparipun dhateng mriki badhe ngersakaken napa panjenengan? Inggih sami anglampahi dakwah. Oh, tumedak wonten ing Tanah Jawi. Nggih, monggo panjenengan kuwaturi tumedak wonten ing Tanah Jawi. Nanging panjenengan menang dakwah ing Tanah Jawi kagem tebaning agama Islam, panjenengan kula wenengaken wonten ing papan sing lemahe kuwi abang utawa kuning. Kanthi mekaten, panjenengan jejuluka Syekh Sahnuhul Syekh Siti Jenar. Nanging kula nyuwun ing bab prakawis wedangan kula menika kula anggap bocor. Nanging menawi panjenengan bocoraken dhateng para kawula alit sumrambahipun ngantos dumugi kawulanipun Kanjeng Sunan Brawijaya. Nanging menawi panjenengan primpen boten bocoraken ateges wedangan kula menika boten bocor. Nggih, kula ngesagun. Pepindhanipun nek mboten bocor ateges prau kula menika dipun tambah kalih lemah bang inggih lan sasedina. Nanging yen bocor ateges lemah bang emoh kanggo nempel prau. Pripun? Nggih, sagah kepareng kula ngayahi badhe pados papan ingkang sitinipun abang. Ayo ngaten monggo minggir.
Ayo pancen kudu kaya ngene iki lalakon sing tak lakon wiwit saka kono kae mau nganti tekan kene kok lemah isih putih coba lemah kok kaya ngene iki putih meneh monggo kulon kono kae ya putih kaitan putih saya sing lor cedak segoro kae coba aku tak ngidul tak mlaku ngidul kono kae mbok menawa ketemu lemah abang ya Bu Loh lah kok ireng malah iki lemah lempuk lho apa kelakon Sunan Bonang iki ngapusi aku monggo kae ora-ora semunambane kae tak ulatke sira kene katone ireng mesne sing padha karo njur nyang ndi apa aku kudu munggah gunung kidul kono kae monggo aku wis menyang sak puncaking gunung kae upama nemokake lemah sing abang apa ya kelakon aku mejang kewan sing ana sak puncaking gunung kae wah apa ya aku ki pancen kapusan kelawan Sunan Bonang mbak-mbak kaya ngono arep tak buktekke ya pancen ngudari gagasan njur ora ana kancane sing dijak mbat-mbatan mula njur kaya wong piye ya lek ngarani omong-omong dhewe kok ngudari gagasan ki apa sih di rumangsa karibetan ing nalar ngono apa kepiye pancen ngono lanjur nalare kepiye ngene nalika Kakang Kalijaga njaluk tulung kelawan aku supaya ndingkik apa to karepe para wali lan Sunan nggone padha dosa pan oleh Gunung Kosiadi ki mau ya enggal-enggal aku ki dan oleh kabar anjur piye hasile wiwitane ngene kelakon iya kelakon aku ki ya wis abot kaya ngopo tak lakoni aku birang-birang dina iki nglakoni dadi tukang perahu kandamu jare bengi kae urung sida lho aku ki nganti 5 dina nyambut gawe ngayahi dadi tukang perahu anjur sigane kapan kuwi ya wis kelakon wiwit kowe kondo kae 5 dina aku lagi ketemu para wali sing padha numpak prauku bawa rasa ning tengahing samudra. Dadi wis kelakon. Nah, pancen ngono. Ya iki aja nganti suket godhong padha kuwi. Ya mung kowe wae ya. Pancen ngono. Saka kersane Sunan Bonang. Kuwi mbombong kelawan patah. Supaya jumeneng sultan. Nanging mergo nalika semono kuwi dak elingake njur Sunan Bonang dhewe nyabarake. Ngono. Lah. Nalika semono Sunan Bonang kondo. Padha karo perkara iki bocor. Ngono. Ngendikane iya Rama Bonang. Aku sing bisa mepat. Njur aku dikeparake ngayahi dakwah ing tanah Jawa. Nanging kudu mapan ana ing lemah
sing abang. Lho ngono. Lah wiwit pesisir kono kaya mau nganti tekan kene kuwi durung tau ketemu papan sing lemaya banakan kali Joko. Upama aku ngidul tekan puncaking gunung kono kae. Yen aku kuwi upama mulang murid kaya dene Kakang Kalijaga, apa muridku ki njur kewan-kewan sing ning jero alas kuwi rak ya mesine ora. Apa ya aku ki diapusi ngono apa piye? Angger musuh melangki mergo dasare kuwi durung bisa nemokke lemah sing abang. Iya, Di kok ya stun temen kuwi. lho piye to? Nalarmu kok jebul landhep dengkul iki kepiye? Wong ngono kuwi kok kurang akal. Wah, lah kok nganggo akal iku rak wis ora jujur meneh lho. Apa sing jalani nganggo akal ki mesti ora jujur. Tuladane Yen kita kabeh ki ngugemi perkara jujur lan jujur, kuwi kudu nanging titi mangsane wong kuwi mau ya kudu sulaya. Ning ora sulayan iki mung kanggo kajujuran. Coba rasake tembung iki sapa ora? oh, sulayane mau kanggo kejujuran. Oh, Wis tanggal. ya. Aku bisa meni panemu marang si Adi. Si Adi ora susah kentekan akal lan paweka. Yen si Adi rumangsa dipaweka karo wong-wong ngono kuwi mau. Iya. Golek lemah sing abang ya kira-kira sepondongan ngono bae. Lho. Amangko lungguhi. Oh, Dadi nungguhi rak jeneng si Adi kuwi nglungguhi lemah sing abang. Ayo mengko kaya ngopo? Para wali, para ulama kuwi mengko keleh ngendikan kaya ngopo, ngono lho. wah lagi rak dadi matoke benere dhewe ora benere umum lan benere prana. Lho, yen perlu telu-telu ning tunggal iki kudu kena tak ugemi ning ngodine mepet-mepet. Wong jeneng bener ki direbut wong akeh. Si Adi kudu nglakoni kebenaran sing kudu tak percaya kuwi mau. Oh, Ye, dadi aku njupuk lemah bang ya mung cukup tak nggone ngono ya. Awe, aku ya krungu gremeng-gremeng si Adi ku nang jare arep dakwah. Pak ngono ta? Iya. Ae manggon ngendi si Adi ki bisa dakwah? Mongko kabeh para wali kuwi ora ketang kepiye wae menyang tanganing Sunan Bonang. Yen cengkah karo Sunan Bonang, aku bisa nggambarake apa ya kelakon si Adi kuwi bisa dakwah ing tanah Jawa kene. Coba. Mestine ora. Lah, siji-sijine dalan ya kudu kuwi mau. Ya yen kaya ngono pituturmu bakal tak estokake. Ning eling lho Di ya, dakwah. Dakwah kuwi meni sesorah Islam mungkin wong sing durung jero pangrepeni ngenani bab Islam. Iya, Aja tok gunake sing ora bener lho. Iya. Sisip sendiri bakal nggawa-nggawa emprit ambuntut beduk cilik. Ning yen dionceki saya jero lan saya abot tundone. Ya. Kakang Kalijaga. Pituturmu tak estokake. Sadurunge aku kuwi wis duwe gagasan. Gagasan apa? Ngene lho Kakang. Manungsa kuwi yen bisa kuwi nggondheli tetembungan. Manungsa kuwi buta ora njaluk nanging oleh. Ye, bisa mencupi apa? Ya, manungsa kuwi buta ora njaluk nanging oleh. Anjir, Lah iki yen kaya ngono ya tak estokke aku tak golek lemah abang mengko tak lungguhane njur mbok menawa ana wong-wong sing butuh rukun-rukun karo aku tak tuturke. Ning golek ana dhewe coba kowe mlaku wong idul mulon sawetara mengko jupuken lemah ing kono. Oh, Ya wis cukup semono bae. Serangan ya dia. yang sepi banget ing antaraning
Majapahit aku nemtokake. Yen to aku isih kersa jumeneng ratu, Majapahit isih akeh sentana sing dadi tagak kekuatane negara Majapahit. Aja susah berarti, ha? Menawi kados mekaten sinuwun, namung kula nderek kersa panjenengan sinuwun. Ono, kuwi nek ngalaku. Mula mantep ya. Kok antepin batin bakal mahanani kahayut. Ya sing dia. Sinuwun. Kuwan, andene rat. Ana pargel apa kuwi? Kamu badhe caos pelabuhan babakan. Anggen kula anayaya dawuhan. Angandhakaken sadaya para bupati ingkang saking Kalimantan ingkang saking bali wonten ing negeri Majapahit. Adut kausanane. Manunggalipun para bupati ingkang saking Kalimantan kados dene Blambangan, Kediri, Pasuruan, Banyuwangi sakanteronipun. Kula pamekaken tembok angel kula bobol. Pamila anggen kula mengsah ngayuda menika kula ndelaken prajurit ingkang saking Majapahit. Kira-kira mlebu nang Majapahit apa ora? Kinten. Kakang Sabda Balon Rekinggo Sang Prabu para putra-putra kabeh lan kuwi Majapahit rusak malah Girijo Harjono. Sampun. Kakang Sabda Balon nyelametake. Sampun panjenengan sampun seposan. Kakang Sabda Balon, aku saiki ngrasa hatu. Sebab aku wis dindek karo Girijo Harjono. Tak tahu aku aku. Marang sapa sing tresna kalah aku, tenan nderekake aku tilar projo. Nek ora setya, wedi ngelih, ora sadherake. Nggih. Kakang Sabda Balon. Nyai Bro Isoyo, kabeh wis dadi lelakon. Kabeh wis dadi lelakon. Kaya ngapa wae wis pestine yen pancen sampean wis kaya dinding sopo utawa kaya dinding wis sepi kaya ora tulungan wah ning ratu. Nggih, Kakang. Ayat kula tansah nglewakaken dhateng pitutur panjenengan. Mereka Kakang Sabda Balon sampeyan ngendikaaken, Sabda itu pangandika Balon kuwi tataan pangandikan kudu ditataan. Parantene kula pian tuturi lan kowe motake kula mboten gelem, kula arep palilah marang wong-wong ulama Islam lebakake agamane ana ing tanah Jawa. Iya, arep saiki menika. Sak menika kawula kula sedaya ing andhasipun Girindo Wardana surat saandhaipun. Sami berontak kemahan kegagasan kita sing ngaten. Panjenengan. Dawuh sin. Aku sedhe tanduran dhewe. Nalika semono sanes kusan kang tak tandur ana ing terung. Ya kuwi Bupati Pecatol. Lajeng apa lagi pun? Kuwi lunga ing terung. Kandhakake negara Majapahit pecah sebab saka wong Islam. Lho iki sendika. Sendika dawuh ngomong langsung. Lajeng ngajak kalahane sesaben Ana apa, Sayati? Ana apa, Sayati? Ana apa? Parang kula badhe matur. Matur apa kuwi? Sumangga kula malas dateng panjenengan jalaran panjenengan niki sampun seposan. Sampun limrah menawi panjenengan kersa nyuwun sabiyantu kaliyan putra dalem wonten ing Demak Bintoro nggih Papa. Supados sabiyantu dhateng panjenengan. Hati. Coba ambalane malah piye? Kan atur kuwi. Sumangga nyuwun sabiyantu putra dalem wonten ing Demak Bintoro inggih Papa sini. Durati, cukup tiban gue ngasar ke asmane ratu. Yen aku kuwi nganti njaluk sabdan tulus patah. Padha aku
kuwi katon lekulesta. Sepisan aku ratu njaluk bantuane si bupati. Kaping pindho aku bapak njaluk sabyantune anak. Emah aku emah. Sampun kados mekaten to sinuwun, menapa mboten melas dhateng sarira panjenengan? Hi, Durati. Dawuh. Nek pancen patang ngerti. Rusak ing praja ing Majapahit sarana wong-wong Islam sing wis tak wene kawicaksanan nglarakake agamane Islam. Yen ndak wis ngerti, mesti ora sak jaluki dek mbiyantu kan aku. Mula panjalukmu aku rasa nurut. Ma. Senajan sinuwun iki ora bisa nyuwun sabiyantu karo putraku papaning Demak. Angin aku memang rusak ing kraton Majapahit. Aku kepeksa teko ning Demak nyuwun sabiyantu marang anak patah. Nggih patah pun ibu kang teko nggih. Boyo Le piye kanca kancamu oleh padha ngayahi wajib berkah istu panjenengan sedaya sampun kula pinangkani. Kula ingkang pinangka dados pangarsaning para taruna-taruna ing mriki saiyek sekukapti minangkani menapa ingkang dados kersa panjenengan. Syukur yen kaya aku yen padha ngrasake bocah-bocah iki kepiye kok malah nyang pasar angger ana wong dijak gelut jarine kepengin urip ya sanajan kaya ngono lak kudune adoh kelawan wewengkon Demak. Lah kuwi yen konangan kelawan wong Demak ngono njur kepiye? Lajeng saking kersa panjenengan kados pundi? Ya sing tak karepe iki kowe aja nganti kaya ngono. Tegese kuwi mbuka wadining jagat. Pringgo boyo kula. Iki sejake kok arep ana tamu. Ini ya. Tamune wis menyang regol kae. Menapa kita papak tamu itu? Mengko butuhe apa? Aja entuk mlebu yen urung ngerti kebutuhane. Oh iya. Beli apa? Bapak kemarin beli apa? Tuh. Saderengipun panjenengan badhe lumebet wonten ing paregolan kula badhe pitungkas kaliyan panjenengan. Nggih. Panjenengan menika sinten? Pundi dalemipun lan nggadahi kersa menapa angalahi wonten ing papan mriki? Paunan. Nggih. Satemening aku Sunan Kudus ya Jafar Sudik. Oh iya. Aku bakal ketemu klayan wong keng jeneng Syekh Sidinyar. Oh kados ngaten. Njur kowe iki sapa?
Kula menika kalebet putra siswanipun. Putra siswaning Syekh Siti Jenar. Piye? Kebeneran yen koyo ngono. Aturno marang gurumu yen aku bakal ketemu kalian Syekh Siti Jenar. Iya. Sampun ngantos panjenengan lumebet wonten ing salebeting pidaleman menawi kula dereng sowan mriki malih. Dadi aku kudu nunggu ning regol kene. Iya ketan Iya, tak tunggu sawetara. Kula sampun minangkani pangandika panjenengan manggi kawontenipun tamu menika. Yestunipun tamu menika Kanjeng Sunan Jabasudik ing saking Pandegudus. Oh, Menawi miturut saking pangandikanipun badhe kepengin pepanggihan kalian panjenengan. Menapa sampunipun keparengaken menapa awit panjenenganipun kula kenging nenggo wonten sanjawining parigolan menawi ento kula dereng sowan mriku piyambakipun dereng wonten lubet wonten sabeting padipuan mriki. ngono. Niki Pringgabaya, kowe baliya matura kelawan Sunan Kudus. niki Tembunge ngene. Siti Jenar ora ana sing ana Allah. Ya? Ya wis kono bali. bareng Tapi Pringgabaya, nuwun sewu Kanjeng Sunan Kudus. Kemarin kula badhe ya. menawi panjenengan badhe pepanggihan kalian Syekh Siti Jenar Iya. mboten wonten. Ora Ing wonten Allah. Siti Jenar ora ana sing ana Allah. Iya. Ya Allah kuwi tak timbali. Oh ngaten. Kula tulis semeni sawetawis. Kula bayar. Piye? Kula sampun matur wonten ngersanipun Kanjeng Sunan Kudus. Nggonmu matur kepiye? Kula matur menawi Syekh Siti Jenar boten wonten ingkang wonten Allah. Lajeng saking pangandikanipun ya kuwi sing bakal tak temoni. Aku kepengin ketemu kalian Allah. Ngaten. Iya, iya. Saiki ngene Pringgabaya. Piye? Kowe baliya nemoni Sunan Kudus meneh. Piye? Lajeng kula matur kados pundi? Matura nganggo tetembungan ngene. Allah ora ana sing ana ingsun. Ya. Oh iya, Ya, kita dawuh. Iya Kanjeng Sunan. Kalian matur. Ya. Menawi estunipun Allah mboten wonten nanging ingkang wonten ingsun. Ya ingsun sing tak timbali. Oh iya, bareng kula atur matur nuwun. Sama aku kula sampun matur menapa ing des panganan kebetulan sampun kula aturaken. Nanging sing pangandikun Kanjeng Sunan ya ingsun kuwi sing bakal ingsun timbali. Ngaten. Ngono. Ya. Coba baliya meneh. Mangga Ali. Iya, sepisan iki. Mengko piye derek? Iya. Ingsun ora ana sing ana Siti Jenar. Oh iya, Ayo kondo kaya ngono ya. Iya. Nuwun sewu, Kanjeng Sunan Kudus. Menawi estunipun ingsun boten wonten. Ingkang wonten. Iya, ingkang wonten Syekh Siti Jenar. Pringgabaya, bondo. Ingsun Allah Syekh Siti Jenar sing tak timbali. Oh ngaten, iya, matur nuwun bareng. Iya, kula sampun minangkani tangan panjenengan pitungkas saking Kanjeng Sunan Kudus
Inggih, ingsun Allah. Syekh Siti Jenar menika ingkang badhe dipun panggi. Oh. Iya. Coba tak temenane. Iya. Monggo. No, kowe kene ngono raton. Oh iya nek tak dawuh kemarin pemilih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Jabar Sudik to iki. Iya, Syekh Siti Jenar. Sajae kepengin banget ketemu adu arep karo aku. Pancen bener jalaran aku nampa utusaning Kanjeng Sunan Bonang supaya kowe ngumpul ana ing masjid gedhe. No, iya. Aku ora bakal suwul meneh jalaran aku yo ngrumangsani. Aku duwe bini sepuh panjenengane Bapak Sunan Bonang. Lah ning sajake kejaba kowe butuh nimbali aku. Iya. Awit takone Bapak Sunan Bonang. Iya bener. Mestine batinmu ana apa-apa karo aku. Iya. Jalaran nalika kowe ketemu karo muridku Pringgabaya. Mestine kaya-kaya muridku bingungke kelawanku. Pancen bener. Bener Iki. tegese jawabane muridmu. Yen Syekh Siti Jenar ora ana, sing ana Allah. Bareng bali meneh. Iya. Yen to Allah ora ana, sing ana ingsun. Mula ing dina iki jawabanmu telu ki mau bakal tak timbali Allah ingsun Syekh Siti Jenar. Ayo nyang papan suci tak tuduhake wedi. Ayo tak derekake. Kene kudus kene dapat kene. Pak cepil aku ketemu. Nanti apa nih? Saya selipun kula sampun papanipun Syekh Siti. Nanging kemawon Rama Sunan. Saderengipun kula pepanggihan kalian pun Syekh Siti Jenar langkung rumiyin kula panggih kalian putra siswanipun. Engkak badhe Sunan Jabar Sudik. Jalaran kula mboten dipun angsalaken mlebet pinanggih dalan Syekh Siti Jenar. Terus Wangsulanipun putra siswanipun menawi Syekh Siti Jenar mboten wonten, ingkang wonten Allah. halah sing ngono. Sabanjure kudu kepiye? Kula cariyos ingkang kula betahaken Syekh Siti Jenar utawi Allah. Lanjut. Sapunipun mekaten putra siswanipun wangsul malih. Menawi Allah mboten wonten, ingkang wonten ingsun. Wedan. Terus kowe kepiye? Kowe kepiye? Kowe lajeng cariyos dhateng putra siswanipun. Syekh Siti Jenar Allah ingsun sing dina iki tak timbali. Ngono. Iki Terus kepiye keputusane? saweg menika kula saged pinanggih kalian pun Syekh Siti Jenar. Rama Sunan Bonang Kepiye? piyambakipun boten badhe swara. Kalenggan menika sampun koirit wonten ing sak jawining regol. Kak ngono, sae becik apa? Sono kene Masjid Agung. Iki mangstaken dawuh. Kene Syekh Siti Jenar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun sewu Rama Sunan Bonang. Nuwun sewu.
Ya, rantai apa? Ini, saya sudah Kula ngajak-ngajaki ora gelem ketemu marang para ulama kabeh ing Wak Mintara nganti aku kangen. Nek mau aku utusan Jafar Sudik nimbali marang kowe. Wong Islamu bingungake bareng. bingungake. Heeh. Malah kowe ngakoni. Nek kowe ngakoni Allah. Wis ora masalah iki kepiye? Jafar si Sesidan. Wong Islam mono sing ngaku Allah kuwi ateges kuwi madhakake lawan Allah lu musyrik. Rama Sunan Bonang. Piye? Ingkang kula pikajengaken boten ngaten. Lanjut kepiye? Boten kula menawa ngaku dados Allah menika boten. Lan tembung kula ingkang dipun tampi Ja'far Shadiq Allah ora ana niku mboten ateges kula menawa mboten pitados kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa menika mboten namung kula menawa kepengin njumbuhaken kawula lan Gusti utawi ngaturaken jumbuhing kawula lan Gusti. Kanjeng Sunan Bonang, kula kinten panjenengan sanes kula Siti Jenar sanes Makdum Ibro. Ya dudu. Nah, pramila anggen kula matur ing ajeng dipun tampi Ja'far Shadiq menika namung ngaturaken bilih anggen kula sinau dhateng seserepan agami Islam sampun saged njumbuhaken manunggaling kawula lan Gusti. Monggo dhisik. Nek kulis kandha bisa mangerteni manunggaling kawula lan Gusti. Inggih, Kowe bisa kandha apa kowe saweruh? lah Rama Sunan Bonang monggo kersa ngraosaken racikaning tembung ingkang badhe kula aturaken mangke menawi to panjenengan ngersakaken kanthi tetembungan apa kowe wis tau weruh. Monggo. Aku kepengin ngerti pratelanmu yen nyotoke weruh lan kepiye carane anggonmu meluwi. Nggih. Rama Sunan Bonang. Menawi Usir. nggih. Isik marang aturmu kowe mesti bakal tak kisah sebab kowe ngenani nyenggol marang agama Islam. Aku wong Islam. Rama Sunan Bonang. Nggih. Lair batos kula tresna dhateng sedaya agami lan sedaya kapercayan. Pisan jangkep angka kalih. Kula ugi tresna sepadaning tumuwuh. Tuwin kula mboten badhe nyenggol-nyenggol dhateng kapercayaning sanes. Namung kula kepengin nedahaken kesagetan kula sak sampunipun kula geguru dhateng panjenengan. Rama Sunan Bonang, sak sampunipun kula sinau manembah kanthi cara wiwit saking panembahing raga rasa lan cipta lajeng wonten cacakan sembayang ing wanci tengah ratri. Ya. Cacakan kula lenggah sedakep sluku tunggal nutupi babahan Nawastanga mandeng pucuk ing grana ngringkes Poncondriya dados setunggal
dumunung wonten ing cipta. Menawi saestu panembah dipun tampi satemah lajeng wonten cahya sumunar ingkang warninipun biru moyo-moyo padangipun ngebaki jagat inggih jagating manungsa. Raosipun nikmat mufangat jumeneng wonten ing jagating kalsawe. Saicahipun cahya ingkang bebasan sundul ngawiyat lajeng wonten gegambaran ingkang ceples kalian raganipun tiyang kang manembah kasebat. Inggih wonten tetembungan sapa kang bisa ngilu tanpa kaca weruh ragane padha karo wus weruh marang alay. Rama Sunan Bonang Ya. menika kula sanes panjenengan. Ya. Dados kula wangsuli melih atur kula ngajeng mboten badhe nyenggol-nyenggol dhateng kapercayan sanes. Namung kula ngaturaken kesagedan kula. Heeh. Inggih ngaten menika jumbuing kawula lan Gusti Rama Sunan. Nanging Nggih. sisip sing nampa kang durung gaduk kadiwasaning kabisane lan jiwane. Dut kuwi diarani ngaku Allah. Kuwi wong musyrik. Sedina Kula ki mau piwulanging wak makrifat. nggih. Angger kuwi kok mulangake marang para kawulamu, para muridmu padha wae kowe mulang keset. Dipun tambet gawe. Rama Sunan Heeh. pancen kula ngajak sasampunipun kula nampi sedaya pawejangan panjenengan. Kula lajeng anggadhahi tekad. Gesang kula menika betah nanging boten nyumun nanging ugi angsa. Dados manungsa urip menika betah boten nyumun nanging angsa. Dados kula mboten betahaken menapa-menapa namung sak paringipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Dados sampun tep menawi kula kedah nrimo ing pandung mboten betahaken menapa-menapa. Jalaran kula kepingin ikhlas sedaya isen-isening donya ing ujug benjang menawi kula sampun wangsul wonten ing alam akhirat kula saged ngetos papan kula. Ya, Tenang, oh. Sejenak kula tiramu apik kabeh. Ning kuwi bebayaning tumraping wong-wong sing durung gaduk ing panampan. Mula, nek asale kuwi saka maghribi. Bedike kanggo kabudayaning agama Islam. Kowe wong Islam ya. Kanggo kabudayaning Islam supaya rancak tepane antara Jawa gak jaluk riyaning atimu kanthi ikhlas. Lahiran batin. Kowe bali nang maghribi, nang papanu. Nanging sak pungkurmu sak utara Jawa, aku njaluk palilamu. Jenengmu bakal tak patekake. Pamrih. Nek kowe jenengmu tak patekake, murid-murid sing wis kok wedang ilmu kuwi mau supaya nguwalake ilmune, ora nganggo ilmumu. Supaya dhewekne padha gelem ngaji ana ing Demak Mintara melu ngrancakake marang tebaning agama Islam. Begitu. Inggih, Rama Sunan awit panjenengan sampun dipunaken sedaya para ulama ing tanah Jawi. Kula namung manut. Jalaran upami kula mangke lajeng Mbak Guguk Makutha Waton bebasan Mateges pun kowe dudu wong Islam, Nah. tapi tak bener wong Islam. mestanipun kula mboten manut dhateng tatanan Iya. agami. Salam. Nggih, sampun. Kula terima menawi nami kula dipun pejahaken nggih sampun. Aku nelak geling paneramu.
Hah? Nggih. Kok kowe enggal bali nang njaluk. Kowe deduntan aja ngene diweruhi sapa wae. Luwih muridmu. Hah? Kejawi saking menika menawi wonten satunggaling murid kula ingkang mejangaken ngelmu. Dereng saringat lajeng anjek ma'rifat menawi Rama ngertos kedah dipun paringi margi ingkang salersi. Kuwi perkaraku. Kuwi perkaraku. Yes, sampun kepareng menawi ngaten nyuwun tambahing pangestu nggih Rama Sunan. Sewang-sewangan nggih. Selamat sampun. Supaya dipercaya marang murid putri sajenar. Ya kudu dianakake kaya mati tenang. Makaten iki. Sunan Kudus kowe mengko gawe luwangan. Iya. Gawe kuburan ana ing burine pengimanan Masjid Demak. Makaten. Engko dibiarakake nek kuwi kuburane sajenar. Iya. Nanging aku njaluk meneh supaya murid sajenar kabeh nganggo ilmune sajenar. Iya. Das asu cancangan ana ing Kendasawana. Hah? Iya. Oh, diundangake nek kuwi ndase sajenar. Oh, kapan? Iya. Ngono? Iya, mangestuaken dawuh. Ha? Ku kabeh disepakake lho ya. Loh, kok Dwarawati? Loh, kok Dwarawati kan? Monggo Kanjeng Ratu. Monggo Kanjeng Ratu Dwarawati, monggo. Oh, Kanjeng Ratu, bawa